wonten mriki. Oh nggih. Sosok itu betul kan nggih wonten iki. Betul. Pecok bakal wonten. Pecok bakal niku, Pak. Oh wonten nggih. mriki sok wonten mriki wonten. Nggih, Ki. Lalu nggih pomosiku. Ndonga wonten lebet niku kalih gebong kolinjit lho napa jenenge? Nggih. Alah biting kados Sina napa ngarani ngono. Oh dupa. Oh nggih niku. Nggih dupa, Pak. Oh nggih. Niku wonten. Nggih. Sing betul 55 wonten nggih pecok bakal. Nggih. Nggih. Wonten pesen wonten Oh. sok iki. Kula sok Semarang pun bubar. Kok sejarahe Ponorogo Surong Alam niku terus bulan apa? Pertama Mbak iki babat Ponorogo pertama desa Mewangkoni gambar desa nggih. Jepang itu Surong Alam namine iki. Mungkin tanah mbakku kok kalih sigo arep iki arep golek-golek suwan. Suru Kupeng. Petilasan yang berada di Desa Kutu, Kecamatan Jetis, Kabupaten Ponorogo ini merupakan sebuah tempat bersemedi sekaligus bukti otentik dari sejarah Babat Ponorogo. Konon, petilasan Suru Kupeng adalah tempat bersemedi dari sang pendiri Riok, yaitu Ki Ageng Ketut Surya Alam, yang lebih dikenal dengan sebutan Ki Ageng Kutu atau Demang Kutu. Disebut Demang Kutu karena wilayah Suru Kupeng dulunya hanya sebuah kademangan dari kekuasaan kerajaan Majapahit. Ki Ageng Ketut Surya Alam atau Ki Ageng Kutu ini adalah majelis dari kerajaan Majapahit pada abad ke-15. Pada saat itu, Ki Ageng Kutu bertugas di Istana Brikertabumi atau yang sering disamakan dengan Brawijaya V, yang tak lain adalah raja terakhir dari Kekaisaran Majapahit. Akan tetapi, selama periode itu, Kekaisaran Majapahit mengalami kemunduran dan sang raja dianggap tidak kompeten. Akhirnya Ki Ageng Kutu memutuskan meninggalkan istana dan mendirikan peradaban baru di tenggara Gunung Lawu sampai barat Gunung Wilis, yang kemudian dikenal dengan nama Wengker, atau sekarang di wilayah seputaran Desa Kutu, Kecamatan Jetis, Ponorogo. Lokasi petilasan ini tepatnya berada di sebuah persawahan masyarakat di Desa Kutu. Tempat tersebut banyak ditumbuhi pepohonan yang rimbun, yang diantaranya juga terdapat pohon suru. Dari sinilah masyarakat setempat kemudian menamai tempat itu dengan nama Suru Kupeng. Selain karena banyaknya pohon suru yang tumbuh yang kini sebagian telah dibabat dan dibersihkan, masyarakat setempat meyakini bahwa tempat tersebut merupakan petilasan dari Demang Ketut Surya Alam, yakni seorang senopati atau prajurit Majapahit yang memiliki kesaktian dan berilmu tinggi. Banyak masyarakat meyakini jika tempat tersebut sebagai petilasan padepokan Suru Kupeng milik Demang Surya Alam. Konon, dulu tempat tersebut merupakan panggonan atau tempat bagi murid-murid Suru Kupeng untuk mendapat pandadaran dan diajari ilmu kesaktian oleh Demang Surya Alam. Suru Kupeng adalah tempat yang terkesan sangat angker. Banyak masyarakat yang takut untuk datang ke sana, hingga pada akhirnya ada warga yang terpanggil untuk membersihkan rerumputan untuk menghilangkan kesan angker tersebut. Bahkan masyarakat juga meyakini jika Suru Kupeng merupakan bagian dari sejarah tua di daerah Mataraman, bahkan ada sebelum nama Ponorogo. Sejauh ini, tidak sedikit orang yang datang ke Suru Kupeng dari berbagai kota. Kebanyakan mereka datang untuk berdoa dan nyuwun kepada Tuhan agar memiliki pangkat dan kedudukan. Saat mendekati pemilihan, banyak calon lurah, calon legislatif, dan bahkan calon bupati dari berbagai daerah datang ke petilasan ini untuk berdoa memohon keanugerahan dari Tuhan di Suru Kupeng. Informasi ini dibenarkan oleh salah satu warga asli setempat yang tinggal tak jauh dari lokasi ini. Beliau bernama Bapak Bogel. Beliau sempat menceritakan bahwasannya di lokasi ini juga pernah diadakan pagelaran reog. Selain itu, Bapak Bogel juga menceritakan
saat sebelum Suruh Kupeng dipugar seperti saat ini. Buku niku gawe geran kali lari camat niki perkara niku perkara surang alam niku. Oh nggih pripun Pak niku? Kan ngeten kula niku wong saking Bali, Nggih. cerita teng kula Pak. Nggih. Kula saking Bali lho. Cerita surang alam kuwi mulai ke Bali, Bromo, mriki, Tengger, Banjaran ku rene jenenge Surang iku iki kirip Batang. Wong iki mlayu rono gawe ngene ngeten lho. Kula pesane lho oleh cetak bukune. Nggih. Putut niku ngeten nggih kula wonten cetak anyar niku oleh selawas. Mboten asal kula ugemi. Nggih. Iki perkara supe niku juga surang alam ki tiarani Tengger iki Tenggur iku langsung makbles dateng dene enten ndonga. Enten daji jenenge dene lho Pak Mayu malih dateng mriku enten jenenge Kepuh Limo. Kemane niku ngoten sejarah niku. Nggih, nggih. Lah katong niku keri lho Pak niku ngrayah anake niku katong niku. Oh, betul katong niku ngrayah anake niku Nggih, nggih. kepengin anake gamane iki luwih tajam kane lho niku. Sing namine Niken Gandini niku. Nggih, niku yugane mriki. Nggih, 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 nggih. Nggih. Petilasan niki Pak Asale Mugar niki kapan niki? Mun enten kali tahun niki. Oh, Pun kali pager. tahun. Nggih kali Pak Toni nggih kali Mbah Lurah niku jase enten dayo kemudian dipun pager niki. Trai alame kados niki lin babate niku ning asile nggih mriki. Mulane enten desa Kutukulon Kalbuwetan niku pertama niku. Mane desa Kutuwetan niku. Kathah Pak sing teng mriki niku kados napa niku nggih berdoa napa ngoten. Nggih padha melekan pengin apa sok tiyang Sumatera nggih kepengin mriki ngoten. Balunga king Taiwan nyang ngene mbahmu ngono lho. Lek pengin ngono rumasane king mriki nggih ken dolan ngoten niku. Nek sing cerita malah king keluarga king Pacitan Nggih, ngoten nggih, sok nggih. cerita ngoten niku. Nggih teng mriki ngoten iki biasane nyuwun apa Pak? Wis betul kanten napa jalane suguhane nggih ngoten pucuk bakal ngenten tiyang apa ngenten lek tiyang niku napa suguh koyo biten nggih wonten ngoten kanten dongane niku nyuwune napa badhe napa niku ngoten. Biasane dinten apa Pak sing rame? Besok malam Jumat niku. Malam Jumat niku. Wonten sesuk Mbah Lurah lek dalu niki. Mengki lek wayah napa selam niku dibun desa. Nggih, nggih. Pak wonten mriki suguh yan. Nggih, Niku niku. dalu brokoan ngoten. Oh nggih, ki beton apa mawon Pak? Nggih, kecok bakal kali suguh niku, bancaan niku. Oh, Suran niku. nggih, nggih. Mosok bupati nggih mriki wayah. Sosok nile awisal bupati ini kira mau tiyang pinten ngoten mriki ngoten bupati. Nggih, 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 nggih. Itu beda-beda Pak niku. Wah, betul-betul nggih. Nggih. Makanya niku dipugar niki nggih. Nggih. Malah ketinggal sae ngoten lho Pak. Niku Rio kan ping 3 nyem mriki niki. Teng mriki? Nggih. Niki Kolomben Andi niku kan nggih lari seni reok, seni Nggih. tari to. Nggih. Wis saking Prancis oleh kenalan saking Prancis londo. Nyedi Rio kan mriki kan. Ning nggih nawung sediane mawon. Oh, berarti asal reok ale apa? Pentas reoke teng mriki niki Pak. Itu mriki, Oh, teng mriku niku nggih. Nggih, macam ngetang macam iki macam iki. Nggih, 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 nggih. Kolomben niku. Lek sing Kolomben pun Sukanison wonten mriku niku wayah. Niku tipe gadah riok niku tipe rioknya kan Demang Surang Alam kan. Nggih, Riok niku. Sing nyiptakne reok niku nggih. Surya Ngalam niku nggih. Ageng Kutu niku nggih. Ageng Kutu niku Oh. desane niku dipun Oh, candak nggih. riok niku. Nggih. Oh. Wis buta dateng Bali niku. Berarti teng mriki enten sing bau reksa Pak. Nah, lha niki sing bayin ta sik ngetok barang kadhe niku. Wis ya niku alam enten mawon Pak. Alame ngoten biyen niku. Nggih. Kan alase niku musno wong tiyang sepuh biyen. Oh, nggih cerose Ki Ageng Kutu niku sing ngalahke nggih Bathara Katong niku nggih, leres. Mboten kalah. Dia ing minggir man kan anakipun dipek niku. Oh, jare ngoten. Nggih. Tapi makame mboten wonten to Pak nggih, Ki Ageng Kutu niki. Kira sih enten iku ki omong ki enten sing bener sing pundi. Jerase kan muksa ngoten kabare nggih to. Mboten darah mriki. Nggih. Mulane tiyang mriki sok enten ilang kan enten mawon tiyang mriki ilang ngoten niku sepuh ngoten. Wonten sing ical teng mriki to. Tiyang mriki tiyang wedok niku ilang. Mboten enten anu ning kabare. Mboten kabare. Sak menten kuwilang koyo balian ngoten niku. Wis pun mriki semerep ngoten. Sing tengah niku wae memang anu to Pak. Petilasannya sing tinggi semedi teng mriku. Nggih niku sing niku dengan enten anu enten gambar suguh haru ten obong-obong dia enten batu kali wonten aseme kali bareng dijobong lho asem kali wit miri terus ambule ngadeng orang itu nggih sing ketok nggih kula ngelini kali panyenet niku sing dipun pager Pak Toni niku wau Tapi wonten juru kuncine. Pak Jono niku Pak Jono niku sing kuwi mriku